Yen wis tekan stasiun tuku karcis telu. yen kartise wis entuk Ayo bareng mlebu. ces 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 sepure melaku ces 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 ces. Aduh, ya apa saiki? Wis rendasnya dibreki koper. Sepuntenipun mawon nggih Mbak Yun nggih sing kathah nggih mbon ketingal niku wau. Andane ketok to, Dik. Wong ndak sakmene gedene jarene. Kula wastani tumpukan kelapa niku wau. Lampune iki apa sih kok durung dirupno iki lho? Mendhet kloso Mas, namung selangkung. Monggo-monggo Mas. Iki ya ngono. Ana wong repot ki tawani kloso, bantal, goling, apa dak kasure siseng sih karuan oleh ngali turu iki. Ya apa sih iki? Terus nduk terus ae. Mlaku dumu-dumu. Ayo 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 yo Golek nggone lungguh. yen tunggu ora entuk Apa wae matur. mumpung durung kecrungup Gondel ana kuku. kuku jo nganti ucul Mengko bentus bathuk. ces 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 sepure maraku ces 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 ces. Abu, Napane Mas sing abuh? saka sakit jok tedek. Non, tedok. Oh, mboten wonten. Bener tedok saka jok tedek. Sekel aja dite. Sekil, masalah. Punten nggih Mas nggih, mbon ketingal. Kula wastani tumpukan niku lho, pikulan niku wau. Nggih, Mas, mboten semerap. Tasih peteng niki napa? Apa mek tak jeling ah? Wah, murang-muring, Nduk. Terus Nduk, terus mlaku Nduk. Mlaku dumu-dumu.